kita kei. Ah, halo, halo, muni. Alhamdulillah sore kur tanda ayu-ayu disawer kabeh. Campur sari sawer kabeh. Ngremo wedok sawer, ngremo lanang sawer, bedayan sekar sari sawer. Karek saiki lawake sing paling manis dhewe iki. Disawer tagak iki engko. Ser beres pokoknya dulur kene iki masalah jan jos nek karo saweran jan tenan duwit nek gurung tek gurung mule. Ah sapiro Mas? Melik-melik kembangi terong. Aku nek eling wiwit tau tak jak mlebu nang omah kosong. Bangkeane tak grabak dek endemek bokong tak kira merangsang dadak roke klebu norong orong. Mangkat no saiki areke lolak lolok kaya sundel bolong. Lu penak. Loh dijoget ilang. Kucelok kepanjak gendang iki anjene. Rek, kancane kok digawek-gawekno. Ngono mengajak serentak sing penak saiki ilang gak ono tabuhane. Gak tekno kon. Loh, ono maneh. Ono maneh. Ah, lho ngene lho penak. Kandhane kok iso. Wis. Wis. Di poni di wis dik. Masalah. Wis di wis. Wis di poni di wis. Masalah. Aku ki lo pegel. Aku juga krungu ben iki. Masalah. Wis ora ngatekno poni di ora geger mek poni di. Panjak kendang kesuwur sak meter persegi ae. Modele kaya yo-yo. Lho, ngelokno subur kuculuk. Ah, ditenono kon kathek ngawiti aku, tak badhek iso akon. Nek gak iso lho jatik ngedang tok kene dik tenan. Nang Jombang tuku gedang-gedange tak tugel-tugel. Ya coba. Masalah dorong, dorong. Iku mengcik paling penak. Sing nomor loro kingko rada angel. Nang babat tuku coto, coto babat kok dituku tak jelajelu bong. Kok tuwete kaya lambe temen ya pungkasane. Alah ngono-ngono ku tak reken cik gampang. Pisan kas kene iso ditenono. Nang Jombang tuku wedhus-wedhus e muni mbek ayo bongko butek. Kocok. He sing muni ku kendange, Dik. Apa kok lambe iku? Ono kok iso. Dik sore tenang ae. Se. Dek semono nalikane aku janji prasetyo panyuwunku moga bisa dadi keluarga. Ku tresno ora wani munoh teko sungkan yen wis madhek atir hakadakan.
Jelas akeh entek tapi nek ditinggal
ninggali ilmu dadi salawasi. Pancen dadi wong tuwa dulur iku abot sangkyane mikirno kesehatane anak kisilan jago dolorku kabeh ayo sing ati-ati kudu sing pinter mama ngediri pribadi. Hubungan karo sapa wae kudu saling mangerti aja sampe gawe larane ngati. Ane aku biyen yo duwe cita-cita malah barek wong tuaku aku dikongkon kuliah. Saking dableku aku sering bolos gak mlebu sekolah tak rewangi kaluyuran sampe gak ngerti wayah. Ternyata dadi wong pinter iku larang ragane kancaku kabeh podo nyambut gawe bareng saiki aku rumangsa keton dhewe kancaku podo sukses tumpakane mobil dhewe. Iyalah wis ora apa-apa rek masih tumpakane mobil numpak sepeda tak kira podo wae sebab rezekine menungso niku mboten podo. Contone kaya kula biyen koncone podo sekolah podo kuliah sukses nyambut gawe tumpakane mobil mewah. Lah kula sakniki melawak bendina bayaran kula tak tampa niki kinkin bayaran kula bengi niki 3 juta tapi tak dung wong 39. Ya gak ya tak dum sak kanca. Alhamdulillah mboten napa-napa. Kula nek ndelok masyarakat Paco dulur, kula heran saestu. Ketoke biasa-biasa. Pungkasane tingkat cilik sampai remaja, sampai tiang sepuh sopan-sopan saestu. Sopan-sopan temen nggih. Kulo teko ketisuk wau nggih manggon teng ngarep mriko. Mriko enten kerja bakti tiang kathah. Matur ngoten enten arek cilik sepedaan arek lurung ngoten goncengan. Sepeda cilik kret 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 enten tiang kerja bakti leren dulur mudun sepeda dituntun. Dekel bareng ten peteng-peteng ditumpaki. Oh sopan temen arek iku. Alhamdulillah. Matur ngoten enten arek tatuan kabeh ten ditatu-tatu sak kujur ditatu awake. Tafsiran kula wah iki arek mursal iki arek gak genah kula ngoten. Ternyata ngene arep mriko kathah tiyang kerja bakti sepedae niku dituntun mudhun arek iki. Mudhun sepedae dituntun bareng ten peteng-peteng ditumpaki. Alhamdulillah sopan temen. Matur ngoten enten malih arek pacaran kira-kira lanang karo wedok. Sing lanang ganteng, sing wedok ayu. Numpak sepeda, rodok banter. Net. Pungasane nggih mandeg ten mriko. Sepeda dituntun, nggih. Arek wedok kongon mudun.
dituntun melaku, akhirnya tempet-tempeteng langsung ditumpaki. Ya sepeda yang ditumpaki apa nak guyu sama boten niku sepeda yang ditumpaki tempet-tempeteng berikut terus ditumpaki. Alhamdulillah menandakan bahwa masyarakat Pacu ketok ingetan ini sopan-sopan kabeh. Desa ini gak maju, pembangunannya api, ya. Alhamdulillah. Begini ki, sing dipercaya menghibur, wonten desa Pacu gak menikah ludruke Wahyu Budaya, ingkang dipunpimpin kalian Bapak Suyatno, ya. Regane mboten larang dulur saestu, mbok pilih jenengan gada damel, ya. Nopo sunatan. Nopo syukuran, nopo nikahan, nopo mawon nggih jenengan ngendhek ludruk Wahyu Budaya. Murah saestu. Ketawan kerawitan mamane nggih, sindene kaya ngoten nika wau. Kicure nggih, tandake sak monten katahe meriah. Komplit sak dagelane niki mik 2 juta tok. Nggih. Panjeri rapi. Menek kabeh lok nyonyor piye nek ngedum. Soale ludruk jaman sakniki dulur, didol larang ya gak payu, didol murah gak iso ngedum, ya napa ngedum bangkrut telan. Ya Allah, ayo mlaku-mlaku ta wis dalu. Jula-juli ngeten iki gending jula-juli. Jula-juli niku ditretekno yo enak, digawe dangdutan yo enak. Digawe langgam nyemek-nyemek tambah enak. Ciri khas Jawa Timur nggih jula-juli niki. Adek wong Jawa Timur gak kenal gending jula-juli berarti kurang Jawa Timure. Bene sing seneng monggo joget jula-juli kan ditretekno penak tembriki. Alhamdulillah. Kalem-kalem Mas Poniti. Aduh Masya Allah. Enten paribasan nang pasar tok gak ngombe kopi yo kecut. Pacaran tok gak dirabi yo nyabrut. Andani yo. Gitaran tok gak ada melodi yo gak dadi orkes. Pacaran tok gak dirabi yo tiwas rembes yo. Nang langgar tok gak ada ngaji yo traweh. Pacaran tok gak dirabi yo dowe yo di. Lah iya kandhani gak ngantuk. Iya lare alon-alon. Wis enak pokoknya sentak sentuk ngene monggo Mas sapa sing gelem joget. Tuku HP sing regane ora larang sing apa
penting kenek digawe hubungan barek wong wedok bojo simpenan nek HP ku karatune ora siji supaya kenek digawe gonta ganti ane pul bojoku khusus kartu simpati sing kartu anu khusus yo ngademi cekap semanten atur kula sae lan boten sumangga kersa nek ditinggal awe-awe wahyu budaya kancane dhewe lah ya rek sampak ndero mos ngitung dagelane pira sing nek jero 12 mbok 13 kanu sing metu ngorok kabeh kakean mangan paling emang serang reken ana congek ana ucok kanca-kanca sak pirang-pirang cek meriah mas gawe no serampat mas serampat gedeng apa? Serampat. Serampat iki lawasen sing nyar goblok. Ah, model kaya sok gendeng. Lah wong aku gendeng serampat iku wis lawas kasete wis entek. Ngerti gendeng ta kon? Ya ngerti. Njaluk gendeng model saiki. Ana godi sing nyar. Apa? Jaran kepang. Aduh. Jaran kepang kok anyar. Jaran kepang godi. Aduh. Rapena walang kekek walang kekek wong waljina wis mati kok walang kekek sing senengane arek cilik-cilik sing anyar senengane arek cilik sing anyar opo gending opo jaran kepang kok banyu ceren kaya gak gelem ngombe banyu kali
Bimo budak. Ngombe apa lo? Ngombe bir. Kene wong nek wis kesurupan ya aja takon ngene iku goblok. Lah takon apa? Takon nomor dolar rezeki nang aku tak kei. Nomor? Iso ta? Ya iso sih. Si, umpomo ke suri aku tombok apa? Tombok tikus. Tikus. Tombok tikus. Umpomo ya, umpomo tikus ku tak tombok gak metu. Lalo jok khawatir. Kayak apa? Nanti tikus kok tombok gak metu sepeda ku montor rumahku pen. Temen ta? Iya. Duh temenan ku suri tak tombok ane tikus. Ayo, percaya gak tikus nanti gak metu sogok lengi nak mencolot. Kon gak ro rasane atiku. Ngomong blakrak kon niku anjene kok. Anjok tikus kon nombok ini gak metu lenge kon nogro. Ya tikus gak mencolot. Eh, aku kate kandhakone kae. Apa masalah apa? Aku lak kok kei kain. Yo tak kei kain iku. Kei celana, kulo kei kain gawe celana cek kembar mbek aku. Iya. Nek bojoku yo penjahit. Tak kon ngukur. Lah apa nek diukur masih tak wasno tok enak wis dadi ya. Lho. Mosok dik ya iya. Terus. Maring dikekno kegeden. Lah terus kegeden gak dicilik to? Kok nyilikno cilikno, Dik. Kebacut oleh nyilikno dadi sakmene. Lah ya rek, dadakno ya diukur wong iki. Lah dadak kan diukur duwe oleh gawe kecil. Kaene nanti ya iku dadi jempolane gak mlebu. Gendeng kok ngek, cong. Nek gak gendeng ngene kebacut bojoku ngene bojoku jan wong kepintere kebelajur. Ya iku penjahite tak sing dandakno sing gak bener iku. Mari ngono. Dungaran sih ya, sampean kok gak ngebel blas. Iya. Pusaku entek kok aku yo ngene. Pusan tak gore tak tukokno. Mari ngono. Anjene bojoku iki jan wong goblok nemen. Tak kei dhuwit 20 kilo tuku 20.000 iki anone dadi 27. Iya. Tak metu. Ngene nanti tak mlebu sik. Iki nomere kok kene nang gone konter iki. Yo. Wis budak tak go gelangsi lagi apa gelangsi iku. Yo gak tuku pulsa 20.000 gak akeh kok jeneng kon goblok. Tuku pulsa kang kok gelang. Lah yen tuku pulsa mbok gelangi lan slawe aku gak akeh. Akeh kakekmu ngono. Ya nomer iki nang kene ngono kok lak dikir wis didoli ya wis mari ngono dikekno. Lah kok nganti sore gak mule-mule bojoku iki kesasar. Kesasar paling. Lah pak kesasar. Tiba ya apa? Parane lah kok kok ge kene. Tuku kit mang gak didol-doli. Wong tuku didoli balik mule. Lah lemu goblok iki lho. Goblok piye? Aku tuku 20.000 dhuwit wis tak kekno gak di didoli kakekmu polsian lu wis dikirim. Nah liwat ndi aku kok gak ero. Jadi prosomu liwat digonceng sepeda motor gitu. Ya wis dikirim rono. Lah gak ero aku. Tak pikir tak ngene gak ero didoli wis. Kok niku bojomu ayu ta? Lho nek ayune gak nyacat bul tapi ya iku mang anakku iki telu kok tak kandani. Pira-pira anakmu pira? Telu. Oh, anak jua kakek. Anak Nani Nunu. Oh. Nano, Nani, Nunu. Lho saiki wis sapiro saiki? Ya wis gedhe, wis nggone Nano iki wis kawin. Wis kawin. Nani wis ya kawin. Nani ya wis kawin. Kare Nunuke iki. Kok iso kare Nunuke? Kok gak ngerti bojoku mrene perkara masih gak seneng aku gak masalah. Iya. Bojoku nang Surabaya. Nang Surabaya. Kelane di sampean kok. Lah sampean lho omah kaya ngono. Lah sampean lho gak elingane nek gak Nunu iki umur 3 tahun arek ati ireng rambuté brentik ngecemek-ngecemek. Masih gak seneng aku mbok delok nunuke aku iki yo ngono. Adik nunuke ku boplem. Aku bengati lho. Ngomong ku mbok yo diatur. Lho lah iya arek kan gek cilik umur 3 tahun sih. Gak seneng-senenge arek sih. Ngono iku bojoku tega. Nyambut kae Surabaya gak mule-mule. Aku ngomong kok cire nunuke masih mbokne gak seneng aku mbok delok anake arek turu sampean doweh kangen mamana ngono. Iya aku bingung kon bur tak kandani. Nek kon iku ojo mikirno anak talah nyambut gawe iki sing bebas rezekine cek akeh ojo mikir sing nggo omahe. Alah kon mbahmu bongkoe perkara badan mbak aku di bebas. Oh nek masalah badhean gudange badhean dik lu temenan. Ya apa? Ya carane ngene. Baja kan gede. Iya. Ya carane diketok-ketok sih, tok diadai kresek. Lek digawa nang gone ngarepe kulkas. Kulkas dibuka blak. Baja dilebok. Baja sik dilebokno bleng. Ha ngono. Lah saiki tak terusno. Ya apa? Ya apa carane nglebokno wedhus nang gone kulkas ya ga iso.
tiro, tiro aku. Tiro, kan iso tak gak sih? Ya iso. Piye? Ya carane wedhus diseret gawe nang arepe kulkas dilebokno beleng. Goblok. Lah kok goblok? Ya iya sih. Wong njero kulkas ya ono gadahe mosok sedeng. Ya kudune lawang kulkas dibuka gadah ditokno wedhus dilebokno ditutup baru sedeng. Wong carane. Kae tambah ngene iso sih kon carane? Ya apa ya apa? Ya apa carane nglebokno iwak teri nang kulkas sak goblok. Lho gampang. Ya apa? Teri digowo nang arepe kulkas, lawang kulkas dingono blak gadah ditokno wedhus ditokno teri dilebokno bleng. Ya goblok kesuwen. Ya kesuwen. Iwak teri aja buka wedhus buka gadah sempletno mlebu. Masalah gak uwe nak belas iki. Ya lha apa bingung-bingung. Kok ya aku mang dibuka lawange mang. Mau gak dibuka iwak teri cilik sempletno mlebu. Ah, gak. Gak cocok blas iki. Wong potonganmu koyo ngene. Dek, entek abadekmu. Lho, entek? Ya gurung entek nek nerimo. Tak badheki maneh. Lali. Apa bedane tahu karo bokong? Ya mesti ae beda tahu gembuk bokong kadang atos kadang gembuk. Alah jawabane arek cilik-cilik lho iso kabeh. Bokonge menungso nek tahu iku tahu gawean teko dele. Ora cocok. Apa bedane? Bedane tahu karo bokong. Rungokno iki cekne awakmu jelas. Iya. Tahu ya. Digoreng, plek, diwolak, walik, pancet, tahu. Bareng nek bokong, adik bokonge perawan ya. Awake kudu gak penak. Bokonge dibuka blak disuntik karo bedan. Maknyus, barang diwalik glebak. Kantor PKK. Wong ngono kok badekno. Ora iso blas iki. Nek anjane kon pinter temen. Lah ya apa ya apa? Ya aku mek ngomong tok. Iya ya. Tak kandhani ae. Apane? Iki pira sih? Wong papat ngono kok sok. Wong goblok. Kok guyu ana goblok iki pira? Papat. Goblok kon yo. Apat ya limo. Limo apa? Sing longgo gak kok etung. Lah kok ono sing longgo bar. Iya sih. Oh nek ngono ya gak limo. Loh. 6. Kok iso 6? Ya iki sih. Di loro telu papat iki sing longgo. Iya. Lah iki sing ngadeg iki wite iki. Oh berarti gak 6. Piro? 8. Lah kok 8 apa? Lah pentile gak kok katutno. Pentile nang ndi? Iki irungmu. Kok ajak pendel-pendel nyanyi sing dikajati sapa? Eh? Pak sapa sing dikajati? Ya takon lho, takon panjak gendang iki sapa sing dikajatan iki? Dikajati sing dikajati sapa, Gusti? Wong. Nyanyi tak rungone. Rungono. Iya, iya. Oh, aku teko disalami dilebono sing wedok nyanyi. Lah iya apa ya? Ade lagune Tiko Sendang. Sing wedok nyanyi. Nyanyi. Oh, pinter nyanyi. Biarkanlah aku memiliki sama cinta yang ada di hatimu. Mau diguyu. Lho, seneng-seneng awakmu ngecongek, seneng suaramu penak. Terus no. Kok nguyang? Terus no. Boleh baleni nek. Heeh. Bi, apa yo Gus? Biarkanlah aku memiliki sama cinta yang ada di hatimu. Hangat pelukan yang masih ku rasakan dambaan hatiku sayang. Enak suarane. Sing wedok, sing lanang semaur. Sing lanang yo iso semaur nyanyi. Duet iku. Yo apa sih? Aku masih seperti yang dulu. Sing lanang. Menunggumu sampai akhir hayatku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Malam ini tak ingin aku sendiri. Jangan. Cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasakan. Oh kasih, oh sayang. Kayak sing nang pasar-pasar gowo ngene iki dibangek. Jane wong kisah cintane sing dikajati ngono. Oh iya iya iya. Seje ambek laguku. Awakmu yo duwe lagu. Mbok mbok duwe mbok gak. Lah gakne nek duwe yo nyanyekno. Iya sih. Heeh. Sesit. Lagu kuwi Kereta Malam. Kereta Malam. Yo penak iku jaman biyen ku sih. Si coba sih. Aku yo pengen krungu. Iya. Pernah sekali di langit yang tinggi ama banyak menghias angkasa
Lagu ku iku masa ngono anu. Iya tapi gak ngono kok kok yo lah sak lagi nyanyi arek cilik lho. Lah yo pernah sekali di langit yang tinggi ama penyaan menghiasan bintang kecil goblok. Itu bintang kecil goblok. Aku boleh goblok. Sing lurus nek nyanyi. Sing lurus sing enak. Sing penak. Iku ae wis. Apa-apa? Tak lagune Benungu sing lawas iku lho. Oh, Benungu sing lawas. Gak apa-apa, gak masalah. Andaiku tahu kapan tiba ajalku. Ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan anuku. Kok sepanjangkan anumu lho. Masalah panjangkan umur. Umurku. Andaiku tahu kapan tiba masaku, izinkan aku mengucap kata tobat padamu. Aku takut kepada pe. Belakra, re, nyanyi ini belum belakra. Aku boleh gua. Nyanyi kok belakra. Nek gak iso nyanyi gak usah nyanyi. Lah kon ro sing rewang geger mburi mang. Sing rewang geger. Perkara lagu India iku. Si, ono ta. Oh, cek iso nirokno sing geger mang. Sing yo. Tumpaso ae. Yo muskurae. Tumpane janeja. Sapne tikae. India. Iya sing adang ambek sing kora-kora. Ambek sing kora-kora muring-muring. Oh muring-muring. Oh niku yo ngono min. Wong atasan nyanyi, wong atasane wong pak. Kuwe kate ayo wong pacet lagu India kaya aku di Jawano. Oh di Jawano. Ya opo sih? Yumu lemune. Yumu lemune. Turu ana bali. Kemule mloro tae tumpak iyae. Eh masalah. Nek songek kok iso dimasih ke tumpane kemule mloro tumpakno goblok bur. Oh wak ngono kok. Aku siap-siap kok. Siap-siap aku dhewe ya. Tumpak iyae jare. Kandane perkara nyanyi nek akeh kok. Kok ben gak iso nyanyi gak usah nyanyi. Ngono. Ha ya apa? Tak nyanyi lagune Tommy Jipisa. Penak iki. Penak mbuka. Ya tak rengone sik. Suratan. Ingin ku menangis. Saat ku terpaku. Mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak. Nelongso ni rek rek. Kok nelongso ngene. Jadi ngunu kok lagune. Iya iya iya. Ya boleh mbaleni nek. Ya gak apa-apa ya. Pokoknya penak tak rungone temenan iki. Ingin ku menangis ya, ya, ya. Saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah menikmati megahnya dunia bahkan tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu duhai kekasih ya, enak hari-hari berlalu bagai dalam mimpi akan berjalan balik. Kan iku mikir-mikir opo sih kok pikir opo awakmu sedih masalah keluarga. Lah opo? Abek ne anakmu ku meneh gak duwe sangu ta yo. Ora. Lah sedih masalah opo? Sikil ku kok iki goblok. Ono kok iso kok aja ngono. Kok niku wis gak usah mikir sing gak-gak. Sing penting ku hiburan. Ya iya rek. Ya wis pokoke mlaku-mlaku. Lha arek wedok. Iya rek. Ya sak karepmu. Apune arek wedok seneng aku, aja ngersula. Lah nek seneng aku kon ya gak lengkersula. Pranmu mbok pranku kan mapan pran. Glani temen. Bur, ya apa? Kon ono arek iki. Aja rame-rame ono arek wedok liwat. Goni dodo bunder-bunder podo gede nih sak pentil klopo gak enak-enak disedot lek takon kon kondisi takut sih ojok perikisan tak aku nih kebedare wajok podo karo sapi kebedu kebon mos mos. Ya sing sopan, ambek arek wedok gurung tau kenal, sing romantis sing sopan. Ditakoni. Carene
Tresno karo aku. Nyatane selak karo batinmu. Janjine tresno salah wase dik. Dik saja eko ono perlu. Cik esok kok nangek no teku. Kok senangek no teku wan teku gurung tangi kon buwis tangi. Neng tanganmu kok nggawa teku. Kok kabeh nggawa gotemu nang gotemu sapa sing nyangke. Apa to sing rusak teku. Yo kowemu nek rusak ganti ngono gotemu. Dodenok gandolan ning ngati degane nyulayani cintaku sehidup semati among ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodenok gandolan. Ku telah miliki indahnya rasa periku, hancurnya harapku, ku lepas cintaku. Kadang kinasih ingkang tuhu dahat kinormatan menitoto kolo wauri sang kemanten kagung dalah risang kemanten putri. Risang kemanten putri ayu koyok Sri Kandi sing kagung koyo wong kenek flu babi. Apa sing wedo ayo kok serani sing lanang kok kenek flu babi. Permati, permati. Sampeyan rene dik. Gak iso se. Sopo? Lha kon gak iso se. Lah ya iso kene. Heh. Iso ta gak iki? Ngene lho dik. Heh, apa ya apa? Mbo ya apa iki? Aku nek ndempeng ngene iki lho go disinggarai kangen ya ngene iki aku iki. Rungokno, rungokno. Nek model koyo ngene iki potongane iki kan jek arek jek cilik. Iki cara manuk kutilang darat. Dong. Enak iku ana singkatane ana kepanjangane. Kutilang darat kuat tinggi langsing dada rata. Nek wis koyo ngene berarti kutilang dapur. Terus kutilang dapur iku ana artine kuat tinggi langsing dada siap tempur. Lho, nek wis tempur mbuh iku nek mbek aku. Abi aku. Wis minggir. Heh. Ngene lho Dik ya. Ya apa ya apa. Ya apa aku nek ngrayu arek wedok lali aku iki. Kok iso lali. Wis ngene lho aja Dik meh. Halah. Wis mom. Sing bras-bras ngono lho. Ngene Dik ya. Lho, emane arek iki. Sing kok sapi kok apane lho. Pokoke eman. Wis ngene Dik, wis terus terang ae aku mbawa mikon rasa seneng, rasa cinta. Kira-kira nurut awakmu ya apa? Apa ta peranku kurang bagus? Aduh, wong potong kaya barongan ngono. Lho, barongan kok nek dipaprasi kan dadi api. Wis, nek ngoceh ket mang wis mari wis pegel ta lambemu, eh? Lambemu pegel lah goblok. Potongan kaya garangan kok gelani. Sopo kaya garangan? Awakmu. Iya. Kuwi jano. Aku kan ngelan aku kaya garangan anggir muna, kan kayu nawakmu dah. Ya ayo tenang, pengen aku ayo. Loh. Aku ya nuwun sewu dek. Kan nambah aku nanti aku nang kaki-kaki gelem dah. Alah, potongan ini kan peranmu. Aku dah kelonnya tetep disosor. Coba. Awakmu.
Lek aku mbek kon nang gage-gage arep nang gelem. Yo, ya kari nari kon gelem kagak ya. Sing jajal. Ya wong model mana iki sing gak tau diuyahi mbokne. Lho, la uyahno dhewe lek asin, nggon asin dilekono. Wong diapurane kaya ngono gak tau petuk wong wedok ta. Sopo? Podhoe goblok, kok nyapa melo-melo. Sopo gak tau petuk wong wedok? Ya wong iku. Iya. Mulane kae kepethuk kudu tamplok ae. Kate goblok ndang kon. Wis saya kok apa disuk goblok. Wis diplok. Ayo nang diplok. Ayo. Ngajak opo? Ayo. Yo. Ayo. Enak ta? Wani. Wani. Ayo. Aduh. Aku nek ngono iki lho kesuwen rek brabes nang mari nang wis ngono aku. Ora serantanan rek. Piye sih? Balenana lambe prek Aceh? Gak, aku. Balenana. Gak, awakmu sing. Nek kuping geng rungokno, krungu tak gak dikandani dilakoni, he? Krungu tak gak? Mbok krungu mbok gak. Jabang bayi. Kon nemu-nemu asline. Lah ya apa? Alah asline jeneng aku tau gak ngene kok. Kalah apa? Dapurmu. Alah, dapurmu tuh. Engko ayo. Nang dapur ambek aku. Alah, kok modele kok garangane kok gelem. Lah masih koyo garangane bukane tak saut kon yo. Apane sing dibuka? Lambimu tak saut. Wer-wer-wer ngono. Ae dadah bukan. Mu kok kon gak gelem. Engko nek wis saiki nang bukan. Ayo, mesti san. Wis. Wis ngono. Wis ngono telapo. Ngono lho. Ya ya, lha wong arek sak rene perkosa. Aku wingi diperkosa wong 17 sementer. Apa? Lho kok iki mari diperkosa wong 15? Iya, menter. Loh, ya apa ya apa? Ha iki mari diperkosa wong 15 lah awak dhewe entel lunyur. Ya nge ngene. Amri adile, ojo digagahi dhewe. Lanang iki loro wedok situk dibagi ngono lho. Wis ngene ae. Ya apa? Apa-apa nanti. Ya apa? Tak togredel kon sing ndukur aku sing nisor. Lho. Kok iso mireh sing nisor ana? Lah kon enak oleh iku mang bareng aku ngingoni tok bendina. Nek bagi sing adil lah. Ya adil piye? Sing adil ngono lho. Ya disigar. Ha. Kon sing mburi aku sing ngarep. Aku oleh telek tok. Enak. Wes ngene-ngene, aku sing bagi, aku sing bagi. Oke. Ngene. Tok awak nang kono, awak nang kono. Ngene, awak nang kono ya. Jelas. Aku mungkin nek kali iki mau. Ah, wasno sing nanti cetok. Iki tak sigar ngene. Sret. Tok ngene mandek. Mandek. Sliw. Sliw. Barek kon. Wis ngono ae lho. Aku seneng barek kon. Tak rabi. Wis. Wis. Tak gelem tak rabi dhewe. Aja ngono ta ngek. Wis pokoke aku seneng. Aku seneng iki pokoke. Lah iya, aku seneng. Seneng tak rabine. Rabi. Eh, wis kon legakno ya. Kon aja melok-melok. Tapi nek kon wis mari engko aku bratono. Kok ate bratu bareng lho. Iya, kon kalena.
Lho. Uang piro kok, Mang? 15. 15 ya kono kok ge goblok ge seneng. Kayamu goblok gendeng aku palang aku. Kocok. Wah, diperkosa wong 17, wong 15 pokoke aku seneng beres. Seneng. Iya, seneng aku. Ha terus? Iya. Kon seneng tagak. Kon iku seneng tagak. Iya. Allah. Mas kok ragu-ragu ngono rek sawangan? Nek ngomong sing jelas. Ha, sing jelas. Sing penak dirungokno kuping. Aja kate aku wis kudu arep temu dia. Masalahe. Ya aku ya seneng awakmu. Seneng. Ya ndelok keputusane. Nek seneng aku gak le ngersula. Ya. Ha nek seneng kon aku ya gak ngersula. Ya ta ya milih aku prenku mapan. Aku nggowo rai iki kudu tak ekere. Alange. Aku seneng aku. Aku seneng, Dik. Aku seneng. Ya ya ya. Ya Allah, kok galangan ini. Ini lho ya. Daripada aku kok seneng. Jelas aku sing dipilih. Waduh gak enak iku penghinaan iki Mang. Penghinaan. Aku yo gak lega, pokoke aku tetep seneng arek iku. Iya. Ya wis babah. Sing penting ya apa? Ayo ndolek wong ngerti ya apa carane gawe wirang arekku kudu seneng aku. Ngono ta. Nek kon ndolek dukun oleh sing apik, seneng kon aku yo gak apa-apa. Gak lengger sulo ya. Gak. Aku tak usah dukun wis babah wis. Gak. Masih aku yo ndolek. Adem kaya ngene longgup pisan njelungup. Njenengan urip lek wis kadung enak. Rabi pisan ya kesusu bongko. Ngene kok rabi ya gak ngekeki kabar mbok ya WA ta ya apa ngono. Hah? Biyana situ ya gak kena diatur. Dikongo nang pasar budal jam 8, jam 3 gorong mulih. Nang pasar ta minggat are iki mang. Gak kau wedang-wedang ya wis entek. Biasa wong lanang. Masalahe ngono kok tak kandhane bapakku temen. Aku temen tak kandhane bapak. Delokno elek, kok tak julek lho kon kok. Ngene lho nak. Kon teko-teko ngomong tak kandhane tak kandhane. Sing mbok kandhane kuwi sapa? Sampeyan niku gak ngerti ngono, Pak. Mangku aku teko pasar kemang lho, Pak. Masalah, Pak. Masalah, Pak. Pak sekjen ku dicek kursi, Pak. Pak, Yayu. Iso ngene, Pak. Lah pon nek. Iya. Kapene blojo akeh, Pak, katene kono sampeyan. Iya, wong wis tak gawani dhuwit akeh cene kok. Digodarek. Heeh. Diapakno ae? Alah, Pak. Aku kate diambung bareng, Pak. Kate diambung. Kon gelem. Sakjane aku kudu gelem tapi wong gak gelem ambung e, Pak. Gak gelem ambung. Meneh mbene kudu gak gelem ngambung cekel-cek srok-srok ngono, Nak. Aku isin, Pak. Aku pengen ngambung nang sakjane, Pak. Gak ngono sih anakku kok kaceren ngene sih, Rek. Ya ora kaceren ngono, Pak. Bar wong sing ganteng e, Pak. Ya yu, dadi wong wedok, Nak. Duwe sifat aja kaya ngono aja ngisini. Dadi wong wedok kudu sing primpen goblok. Lah apa kon kudu nyosor wong lanang ae ku lho. Aku tak primpen iki kok Pak sing salah ya. Lih, kon mang gak didemek-demek blas ah. Didemek tapi mek titik. Mek titik ah. Ala njaluk sing akeh cek krasa lah ngono. Sing krasa iki apane sih, Pak? Demeke lho yu. Pak. Apa yu? Samanku gak kepen rabi mana ta, Pak? Jane ya kepengin yu tapi ya apa mana aku gek iling-ilingin makmu ae. Iling mak lapo sih, Pak? Wong jane mak yu teko ikhlas ngene lho, Pak. Lek ikhlas yo ikhlas lek adem-adem ini aku gek iling makmu ae jamane gek uripe yu. Aku ki sedih, Pak. Lek katene
nanti-nanti yang sampe gak gawe panganan gak kadang lho lah iya jadi aku ngomong anakku sing pinter nak yosing rambut aku ya awam dan ini gak aku terus apa pak kan masih dotoku kopi bubuk tagak ya mang mang aku ya tuku tapi metiti pak ayo nanti gawe no wedang kono bapak ini ya dorong ngeleng-ngeleng aku yang pesen awakmu kopi ya wong gerang dobloknya gak ngerti bilang lho ya apa sih wong tuwane di goblok-goblok kurku tak jongkok cowok-cowokmu lo gelani banteri yu aku lo gak muruhi kon berok-berok lo goblok gak samen katanya jokerno aku mau samen tegok karo aku yuk gak nak wong anak kok di jongkok bapak gawe no wedang ya nak iya pak aja pahit-pahit gak nak ya sing sedengan iku lho padha mara lagi pahit iya ayo iya ya ecek pak yo ecek kare didik paling kok ecek didik ya wis pak tak ngutuk bareng sik pak yo iya nak masalah untung aku ndek anak ya setengah goblok ngene iki lho ya iki kok gak ero wong gulane man tak dekek ngunduwur nek gak tak dodono lah gak ero arek iki gak ada wong aku menekok ngene wae dukun Pak Kasri tak dukukno mbayarene gak larang tapi jarene iku mandi jarene yo yo apa iku Pak Kasri kok mang nek ngulangi teko welas teko asih metu teko alas mripate karek sisih mosok ngono sih kok mang rek til kuntal kantil kantile sapa pating kerantul karantulku dhewe wis pokoke mandi apa jare Pak Kasri ngono wis ya ayo kene iki jelas goleki aku beres nang bidan mari ki mang budanku tak suntino jret nah Mas yo digawani gedang gak masalah paling gedang cilik senengane iki adik Yayu mangan gedang oh ndelek aku pumpung burung gak dapat bismillahirrahmanirrahim kulcikul pangawuk kawuk cino mati koplo abang awuk kawuk silakan tuh silakan tuh kita nono kon mangan iki gak ndelek aku kepingin roh kodok njerusak sumure pisan ta ya apa kok gak umep-umep arek iki mang. Terus nang ndi arek iki mang? Lho, ana gedang termasuk Yayu mang golek golekno wedang aku ambek tuku gedang nukokno aku pinter anakku rek. Aku ya durung sarapan. Ana gedang kok saipet iki kaya pil diabet ngene iki. Pinter Yayu rek seneng aku gedang gitu. Cilik-cilik kena gak njanjel wetang tak pangan rek. Enak banget om. Lontok kecut jadi tak. Duh. Mari mangan gedang meripat kok kudu prepet-prepet ngene lek. Loh, kok ketok-keton wong ndek ngetep nyetipel ngene aku iki. Loh iku lak kaya cokek lho lalapan nek kok ketok-keton cokek. Loh, aku kok ketok-ketok jonge aku masalah ya jonge ya jonge sapa jare Pak Kasri tapi pada umumnya ku mandi tak enteni enok kene ngono ana bengok-bengok Mas Ubur jelas ya ayu semoga lho ya ya Mas, kosik aku sik tak. Iya kosik. Lagi nakku, Mas.
gendenge Mas, salah. Mang jare gak gelem. Lho sapa sing gak gelem? Aku lho gelem. Jarene jare gak. Aku nang karepno no, Mas. Ndeh. Kok gatelen ngene model. Eh, Mas, aku rapi Mas. Ndang aku karepno Mas. Aku karepno. Aja dhisik tak selange dilu po, Bun. Tak selange. Eh, ngene lho, golek copo aku mandi. Mas, ndang to. Ndang karepno aku Mas. Eh, aja sing garap aku tak selange dilu. Ngek kok niku. Iki lho, iki. Mas, wis gak usah kok, gak usah ngreken to wis sepenyu. Gak. Kan awak dhewe Mas ya. Aku seneng sampean kok Mas. Aku pengen kok rame. Nek ayune. Aku pengen kok garap Mas. Eh, iya. Nek ayune gak nyacat sing wedok. Eh, ya apa ya apa. Iso kaya babi ngepet. Kepingin, kepingin. Siapa kepingin? Ayo kon. Mas aku gak leku gak apa-apa yang kok nangsul kan jelak ngono sik kancaku. Potong amu kaya wis tak gak kaya yayu ae. Dukun keliru nang bidan. Mas, nang ngene bunur, boleh tak soni kaya ngene gedange. Kok iki kakekmu ngas-ngas. Aku bimbang sampean ya, Mas. Ya, wis tak waresne, Bun. Warna-warna. Kol cikul pengawuk-awuk, dino mati koplo abang. Salah kadur, waras. Waras iki. Yo wis waras iki, yo mbono kan waras tak gorong. Iku kudu arep e, Mas. Kudu arep kakekmu ah. Aku iya kadung cinta aku seneng kau nanya si top kayak pingpong tung tung tung. Wes gak si top kok rapi. Gak. Nek iki bapak gak tak waras no soalnya aku cinta bareng Yayu. Wes rapi rapiin ban. Rapiin. Ucok. Lagi anakku dek. Anakmu tadi. Iya. Yo gak apa-apa aku kadung seneng. Kadung seneng wong anakmu ya. Cinta yo cinta rek. Cinta iku ana aturane. Gak apa-apa, aku ya cinta. Alek cintamu krana sarana sing kaya ngono ya keliru sirek. Arek iki duwe wong tuwa ya jaluk nang wong tuwane krana api-api. Oh iya, ya, Pak, tak jaluk anake sampean iki tak rabine. Ya wis. Ya wis, ben rabi ya. Ya tak rabine, Pak. Heeh. Kaenak blas yo ben jaluk. Bah, wis gak iso ngomong, Pak. Apa ya? Ini iki lho. Ugal-ugalan jadi ulang sih tidak bertanggung jawab. Lo pernah jawab punya? Lo mesti kayak gini nih. Iku arek wedo. Iki arek lanang. Apa ngono trape wong lanang? Yo kadang ngono kadang gak. Oh kleru. Lah kleru nih. Lo kan gak bener. Gak bener. Iya wedo lo. Iya wedo. Umpomo. Ibumu kok gak model ngono piye? Lo. Aku lapo gak model. Piye perasaanmu? Lo. Ayo. Ojo peringas-peringas. Nek, ojo peringas-peringas kon dituturi. Kon dituturi Kapolres Lamongan kon. Iki yo ngono. Ngene iki gak pantes. Lah yo wong lanang wedok ngene iki. Lah iki lanang wedok lho. Lho, delok e. Lah kok rokan? Lah yo lanang ta wedok? Lanang kok rokan? Kono lek kon lanang ae. Lho, lah aku mau dituturi mburi. Berarti kan ini gak pantas. Ya gak pantas, Cak. Ngene iki iki, Cak. Ngene iki perlu dituturi, Cak. Bener. Mesti ini gak oleh ngono. Gara-gara congek, Cak. Iya. Gara-gara sing elek ayo dibuak, sing apik ayo digawe. Polane, guys, saiki yo ngono. Dadi contoh sing koyo ngene iki gak kena ditiru. Ora bener. Ora bener. Sing wis yo wis, sing durung ayo diati-ati. Ngene, Cak, yakno. Iya, iya piye, Cak? Cak congek karo Cak Ucok. Iku wis tak jaluk arepe tak rabi. Oh ngono wae. Sampeyan pangestu. Ha iki rabi ambawak iki. Yo semang jaluk gedeng apa? Ini Cak ya. Iki permintaan gedeng kanggo Bu Mariam karo Bapak Kasim. Iya. Gedeng apa? Cape Gunung Mudun RRI. Oh iya. Cape Gunung Mudun RRI. Ayo Gopan, Cape Gunung Gopan. Iya, si. Oke, Bu Mariam. Oh. Capek Gunung bersama RRI kami tunjukkan kepada Ibu Mariam dengan ucapan selamat malam dan selamat beristirahat juga mendengarkan.
yuk. Juang jur kelingan anak lanang pian tak openi nek saiki ono ngendi. Karya bengi iki sakjane wis diati-ati, tapi menungso gak luput teko salah lan lali. Barangkali ada kekurangan atau kelebihan dari kru, terutama pelawak dari Ludruk Wahyu Budaya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Awak dhewe aja mule cak. Ayo nangone Desa Paco ning kono Ludruk Wahyu Budaya pentas. Lakone apa cak iki cak? Ya ayo ditakoni sutradarane bareng-bareng. Oh ngono ta. Ya wis ayo.